Nang sawah, guys. Mama ke usung-usung aku nonton bae. Angger kesel lek megawe Iki- mengaku kesel ora sah sing duwe ngomong larang ya. Aku ora tahu. Kesel larang dhewe. Iya. Madang sego nang mobil ora keteng lo sama nangis sambel. Aku mlene longgo. Iki pasukan gombong. Tenan. Ora sama wi. Nah iku ora. Pasukan gombong. Ngarene karepmu ora karepmu. Hah? Empuk ya? Haritane dibuat oh enak. Iya. Ora moret-marit kaya aku. Kagari mangan ndi meneh ke Mbah Nono arepan. Kene toko ana bako karo Ora. Rokoke gowo kok. Loro nah. Geleg ngene. Woi, kegeden nek. Nenekku rusak guys, dirusak-rusakne. Engko teko ngomah genyel-genyel ngono. Nyeneni aku urung nyapu. tukang omah malah dadak kenengan kakange kenan kaya ngono mangini tuane. Ulamu mbok simpen ngendi? Ula. Kuwi niku niki. Lah iki ungkal lho Nana. Golek ungkal iki nek ungkal. Hah, Nono ki enggak jelas juga. Oh, apa Pak? Alak. Wedi aku malah karo bapak. Serem. Berobat ya iki. Siap nih pokoknya siap dicoba. Dicicipi tikus apa ora ya? Tikus. Api kalan tari kayak yang mana kong biar nyandi kemana? Iya ngarit berarti naruh kayu babati apa? Arep golek damen iya. Nek suruh bapak. Hah? Mau itu dhewe? Kuwi. Mau itu dhewe. Taruh kok mbak mapan. Jadi wong seneng bari mapan tadi. Iya. Bapak yang giser tapi dhewe sampeyan enek-enek. Ngendi? Ayo. Sumpah iso ora apa di kompet. Alingat dodote mana. Lah kae nggonku lho di kompet malah lindon gaweni pengin ditanduri jagung malah dadak pembasan. Oh, nek aku enggak iso kok tak foto. Suketer apa akeh ya, Pak? Padahal orang nyemprot orang matun belas. Yo banyune rasa tapi kok bendino omahku om. Esuk sore. Alu. Jebrus kan jiwaten kan? Iya. Iya mak arep tak jagung. Singgange nganggo apa nyemprote men bosok ngono berarti ya Om? Anu. Apa jenenge sing bionasa? Sing ijo oh. Gelem lah. Ih, wingi aku lo ngusungi jagung. Wah. Ya dekor ya mangkat ngono lah. Mang sawah ya kepingin. Pingin ngusungi jagung aku karo bapake.
Seket kandi tak usungi aku karo Mbah Nono. Ya ora, kan jero lho Om. Wong anu ora kuat sekandi ya. Saember kae. Tak iku. Gawa njaba ngono. Ini ngumpul 50 kandi. Dolanan anak-anak. Iki ijo banget iki kacek 7 dino. Iya. Oh, Mbak Nono golek kayu. Padahal mau nih sitok loh. Jangan sitok. Liane ora ngerti jenenge iki. Kenalan mengko nek wis leren. Ya Om ya. Parah. Hah? Mamaku. Ora ning sing ngerti jenenge selain Untung. Kok Untung sih kayak ya udah Untung. Anak elek Narto ya udah Untung ya. Ngawur ya udah Untung. Malah aku nggak ngerti kayak jenenge sapa. Untung ya nang Kanantanya Rudi. Oke Putra. Lali. Ora. Nang dalan ra gentekon ngono ya. Ora mamake loro kae lho. Terus anu apa jenenge? Enggak sanggup waktune. Ora nek sing ngopeni jereke. Saiki anak buah nembak. Ya Rudi. Hah? Anak buah Sarwoto. Engko dhisik, engko tak eling-eling dhisik. Kayane ya paham, kayane ya ora ngono. Apa iya? Sampean bojone siapa? Bojone siapa? Hah? Ora ndek bojo, barang ngadeg temen kerja. Ngopeni sapa? Ya lek ya. Biyen tuh kayane iki tukang taruh biyen kayane lho. Bukan Bu lali aku lah, taruh apa organ? Apa ya? Apa sing hajatan wingi? Sing hajatan wingi ki anak buahe sapa? Hah? Aku mbiyen maru sarwa jamane isih karo Hendri melu, Medin melu. Oh, berarti zamane lek Medin urung hajatan.
Kayak sing hajatan wingi kan anak buah sapa? Sing wingi sing kene lho, sing Karang Tanjung. Oh, Karang Tanjung. Mbune Karang Tanjung. Sapa sih aku diundang aku? Iya aku kok nggak paham ya karo wong iki. Mardi apa sapa sih? Marti paling sing iki to. Heeh, sing sandinge Pak Jumiran. Oh, melu lek Sarwoto suwi engko. Tak gawe status. Ki sapa lek ngono. HP-ne kakung digawa nek